Khusus kanggo tuan rumah sing doalan. Asik, masih bersama Nining Livina. Zona Production. Oke. Ada si wakili beli kanan. Spesial buat yang punya Taiwan, yang punya Hong Kong, Arab Saudi, Qatar juga. Diborong majikan. Nok Sutihan sing ana ning Taiwan. Kanggo Papai Lukman, kanggo Mami Wati sayang, kanggo Papai Dini, kanggo Papai Dini sing lagu.
demam